Madhep rono. Ayo Mas Gogo. Madhep rono isane madhep. Oh iya. Ya aku dicekeli. Tak dicekeli barang. Kayak wong rambatan arep liwat jembatan. Aku ora iso nek tekan ngisor yakin. Ya ora ras aku tekan ngisor sik ae. Dhuwur tok wae ya. Ayo. Tok jadak buat lalalala. Piye? Tapi salah no. Ora iso gawe. Ya. Ya. Ngopo iki ngopo? Suaranya habis. Iya. Oh, alah. Kecapean di hotel kurusek ya kamu ya? Didodoke Pak Napa, Bu? Dodo iki lho. Nggih. Nemu gak Ikut manggung. Oh, nggih ikut manggung nggih. Siap. Oh nggih. Siap Ibu, nggih mugi-mugi sukses yayasanipun pendidikan Ardila. Amin. Wong nyatanipun menika sarana untuk mencerdaskan biasa. Nggih. Ya. Kok mesake mentelake pisan iki. Selendang biru. Selendang Biru. Hamong ngenaki hati. Jangan dialon-alon iki. Norat tekan batin setiamu. Kakung muni kabeh swara gedhe. Iya. Malah kaya suarane gendruwo, Truk. Lek ben yo melu lho. Oh, wis anang kok. Heeh. Tatapana. Ya, suweke rupak. Tatapana janjimu selendang biru. Matur suwun ingkang tan pepindhan tasih sesarengan kelawan para warga agung dung adem ya, Gong. Heeh. Ana daleme penjane Lek Lam. Oh iya, heeh. Mula gandeng iki pamundhut pirang-pirang sing kudu dipinangkani Mbak Mimin, Mbak Apri, uga Mbak Tatin tasih parang pungono lenggan. Ndang diwenehi wanci untuk menyampaikan pamundhut-pamundhut utamane kutut manggung. Oh ngono ya, Truk? Iya. Ya mangko lek anu ya segen dibantu kanca-kanca barang ora apa-apa. Mbak Tatin rasah berkecil hati ya. Oh lek Tatin ki apa-apa iso kok. Heeh. Karo gen gerak sik, gen jumeneng ana dhuwur Mbak Mimin, Mbak Apri karo Mbak Tatin. Heeh. Ake nutang-utang tansah bisa lelati. Andalina. Tanduk, Bro. Pinutang-tutang tansah bisa lelati Narbuka rasa dan ramayayami Wata susila tati tapatul lakal Sabda bening Iku saramungan Tutup kaki serana Murid duno kaya Luwe Lalu-luri kabudaya Dino rasa Keikon samonsa Rahayu Raka Ngambang
Monggo Lek Lam menawi badhe paring dawuh malih. Acarane lak merdeka teng dalem piyambak to Lek Lam. Sing penting kangge sono menghibur. Pripun Pak? Wonten dawuh. Aduh. Iki Aku sakjane pengen lho diceluk emas. Dapurmu itep wis putih kabeh celuk-celuk emas. Wah. Monggo. pripun? Gumet. Apa lagune Gumet? Woe pintu ngono, Mas. Pak Mbah Slamet wae nyuwun lewung kangge tombo sayang. Nggih. Pripun, Mbah? Monggo. Pripun, Mas? Mas. Mbak. Balik napa balik lagune balik? Lewung, monggo. Nggih, lewung. Monggo, derek Lali kula. janjine aku mang diutang ambek Mbak iki. Nggih, monggo. Pripun, Monggo. Pak? Monggo. Napa lagune? Lewung karo lali janjine Mbak Nggih. Tatin. Oh, Jeh. Iya. Siap. Medley ya. Medley oke. Tak tu. Ayo masih kuwi Tatin ayo Tin. Apa lagi bawa, Pak? Yo nganggo bawa no kanggo Lek Lam Ora, gen iso marem penggali kok karo tok gandrung ngono ya tambah lenom. Ngagem bawa, Pak. Ki. Dalem. Ngagem Mesti bawa. Ki. Ki. Radi mriki Pak, radi mriki. Mesti kabeh nek wong ngarani Mbah Lam wis tuwa. Tapi aja dibanter-banter begitu bila banom dah. Langge. Terus mandul. Sepolah perkara umur ning semangate tasih nem Lek Lam. Sepo rak mriki minggal, lah mriki mandhap wis. Nggih. Ayo Mbak. Monggo. Sias ngagem bawa. Ayo no, ya kanggo Lek Lam. Wis gen mirengke secara langsung biasane mesti nyawang sampean ki lumantar YouTube. Nah, iki langsung ning daleme men ngasine priye suarane. Sak dina-dinane nyetel Mbak Tatin. Domongi estu niku. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Sampun. Kapan iso nanggap Mbak Tatin? Alhamdulillah Gusti ngejabahi dalu menika saged lakon. Alhamdulillah. Amin, Bang Saged Yesus. kepanggih. Baik. Mugi panjang umur, Amin. nggih, murah rezeki. Amin. Nggih. Terus Mbak Ben gak iso nyanyi. Nggih, tak nyanyi nggih. Heeh, nggih. Ya. Tak tunggu Tambah dawa. seliramu Aku lho. Pripun rasane pripun Pak Haji? Dipun gandrung kalih Mbak Tatin raosipun pripun? Rodok sumu. Soalnya angine ya Allah, minta angin ya Allah. Sumuk napa? Yang agak Apa kowe iki neraka ya Mbak kok? sumuk soalnya ya Allah minta angin ya Allah. Minta angin. Terus nanti minta uang. Ayo. Minta uang ya Allah. Ya Tuhan minta angin Tuhan. Ya Tuhan Amin. minta uang. Terus Mboten napa-napa Lek Lam nek jenengan ngrangkul Lek Men iki mboten napa satu mukrim niku. Niku lek Jumatan nggih sarungan kok niku. Dados sing pancingan Mbak Tatin ngoten nggih. Nggih. Laksanane kali kula mboten napa-napa Amin, amin. nggih. Nggih. kula nate panggihan kali Mbak kali ini. Mbak Mimin Amri nggih. Nggih. Teng pundi, Pak? Lek. Waktu mana ya? Mas iki Mbak iki gawe Wonten jaket pundi? couple gitu. Wonten guyangan. Oh, Kuwakang. Gagah nggih. oh pas anu Lek wayangan. Kita pakai jaket itu loh. Gak apa-apa. Menungso urip iku nek iso nggawa rasa dan iso nglakoni rasa, apa wae iso digawa. Alhamdulillah. Nggih lho. Nek milih sing apik iku gampang. Nggih. Sing angel niku sing milih napa Lek Lam? Sing ayu tenan, ayu lahir batine ngoten nggih. Nek gelem apike ya kudu gelem alane. Oh nggih, nggih. Pangestu. Siap. Tenan lho, Mbak. nggih. Yes, muga-muga iki seno Nggih. jumeneng ngono
surga Gusti. Amin. Amin. Saya senang. Saya dulu nggak suka wayang. Tapi begitu lihat Mbak Tatin saya suka. Oh ya. Terima kasih, Mak. Pada akhirnya menanggap Pak Kangkon. Betul. Insyaallah. Jane pami Maseno isih gesang meni Maseno sing ditimbali. Mas Eno, Nggih. yen rogo sampean ora katon moto, Mas. Nggih. Supaya panjenengan pasti dinten dalu menawa mirsani Mbak Tatin lho. Wah, iki manis. Nggih. Insyaallah gawe resep bungae lian. Nggih. Nggih, panjenengan mbok ampun nganten niku Pak, kula dadi lingsem. Ah, niku lek kelingan Maseno nggih anu kok kudu nangis Mbak Tatin niku. Matur nuwun insyaallah. Nggih, nggih. Lagune apa? Ayo. Tasih dereng rampung niku. Niki kula Apa? dereng rampung. Kula Nggih. rampung keriyen nggih. Nggih. Pun cedhak kali lek men mawon mboten napa-napa Bah niku Bah. Lek men niku wong wedok ati meteng kok pun ngesane mboten napa-napa. Pun kalih kula Nangis kang kebak tetungga menangis tapi mendoakan yang baik. Amin. sliramu Wong loro iso ndongakno wong sing loro kok. Wah. pripun Mak? Kok dadi aku dipleroki Mak plerok. Kang tak pilih tak pilih do Minta angin ya tuh. ya Minta angin. akhirat Amin. Amin. Kayak aku ratuk panggon dek men nang kene Mbak Tatin. Aku kula teng ngajeng mawon nggih. ya ya Rabbi amin. Sampun menika bawanipun. Nggih. Pantes Mbak Nun. Lajeng ki lewong. Sik. Ayo Mbak, panteran Bu mau dipun Monggo. dipun Diko celuk napa saking Saking anu no. Saking gamelan monggo. Nah, ya, saking kendang. Yo. Mas Gugu. Apa jenenge mau? Lewung. lewat Tetes. Petri lali janjine. Ya. Jas.
Yo. Tujuh laras Indonesia. Sudah Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawanganmu Aduh nanti sing segini ana kene aku tunggu kowe Dandan kowe ora teko Sik, mau wis entek iki urung to? Lah iya ki mak kaya anu to. Jogetane lek men kok ora iso kaya apri ki ngopo? Wis rombongan lho. Apri iso ngeten-ngeten lho. sampai bawah kendangannya gogoe sampai bawah lho. Oh iya sampai bawah Ya, yo. coba. Apri sik contone sik apri kok sampai Contohnya sik, bawah. ayo kendang to, ayo. sampai bawah, sampai bawah lagi, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, Ngono kok ya lanang ki lho kok wedok malah wis payu ndek ngene. Wedok ra sida dadi sindian SMP meteng Mbak. Ayo kowe nyoba. Ayo, tak. Tapi nanti yang mengikuti Iya. dia ya. Aku kagak bisa. Dicoba Iya. dulu, alah bisa karena kalah biasa. Karena belum biasa ya, Mbak. Belum biasa. Iya, kalau nanti Tatin itu pasti bisa ke bawah tapi nggak bisa ke atas. Iya bener. Ayo, SD ayo abang. Yo. Ayo apa? Iya. sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Iya. Mah kau urek. Kayak malah kayak mentok dobel. Mentok dobel. Pak Kangko ki ya. Mbak Tatin nyoba mboten? Enggak. Mbak Siti ae Siti ae. Regani. Aku yo ora elastis tubuhku ning berusaha mencoba jenengan Biar Siti ae. dilihat Pak Lam dari sana, Pak Haji dari Lho sana. ora kudu Siti, tipis-tipis ae, tipis ae. Tipis-tipis, madep Rono. Ayo tipis. Nah. Ayo Aku Mas ra isane Gogo. madhep rono isane madhep. Oh iya. Oh iya. Ya, ya aku dicekeli. Tak dicekeli barang. Kayak wong rambatan arep liwat jembatan. Aku ra iso nek tekan ngisor yakin. Ya ora raspul aku tekan Ya, Siti ae. dhuwur tok wae ya. Heeh. Awang bungkruh, Mbak. Ya. Wong kowe obah ngiwonengan ngono nek wis marem kok sing mantan. Lagi makane tak yo. Yo. Ayo. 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 Tok dia lalala. Piye? Sampai bawah no. Ra iso agak wis sini. Wis. Wong iki karaktere dhewe ya mri. Kaya aku Mbak Tatin kon geradakan kaya kowe ora mampu. Oh, ora mampu. Kaya Mbak Tatin mangsa kok kaya bolong-bolong kok dhewe kowe iki. Dikempet ya. Masih ada pamundutan Mbak Iki Tatin. Belum Oh, iya, selesai. Dek. Oh, iya. Janjane kowe ora ngerti. Nggih, pripun menggah-menggah?
Mboten lho, sing menggel sing tuwa niki. Sing tuwa ya, heeh. Saatase sepete kena nggo ngetukke apane sabarang. Kok iso sepet to? Lah iki padha. Heeh. Iki kanebo kuwi nek. Kanebo. Lah nggih, pokoke gawe seneng wong nyatane si Mesari isih semangat. Nggih, menika lho. Nggih, heeh, coba kaya ngono kae. Masih tetap membutuhkan hiburan. Tasih lho, luar biasa penontonnya. Pamundutan yang lewat Mbak Tatin masih ada lagi apa, Masih Mbak? ada lagi? Tidak. Oh, tidak ada. Tidak Tidak ada. Ah, ya. Yang Iki Simanggara, nyoba ya, nyoba. Iki gandeng sing maringi ya duit akeh saka pendidikan Ardila SMK Gama dan MTS Gama Boarding School. Coba nemu ning digarap nganggo gamelan kanca-kanca insyaallah iso. di Selaras Indonesia kok. Ya. Ya. Tetap bisa dong. Nemu ya. Nemu. Nemu kowe. Desa kanca-kanca. Diharap Yo, harus bisa. Yuk. di Selaras Indonesia.
nemu. Lancar. Nggih, saking Pendidikan Ardila utawa Yayasan Pendidikan Ardila nggih. Mugi ndadosaken ana ing penggalih. Amin. Kang Gato kangge jambi saya. Amin. Isih ana lho Wang Mundul iki. Menapa? Oh iki saka Pak Suprapto nyuwun gending utawi lelagon pepeling lawan Sri Huning Mustika Tuban. Dipun aturaken. Nggih. Katur dumateng Bapak Olamidi Jimat SH dengan diadakan pentas wayang kulit berarti ikut melestarikan budaya, dapat menghibur masyarakat Kedung Adem dan sekitar, dapat memberikan rezeki para bakul-bakul. Ya iki jelas. Jelas nggih Mbak Mimin, Mbak Apri, Kok Mbak MKM Tati. meningkat nggih. Yayi nek nanggap wayang ngeten iki yang diuntungkan yang kebagian rezeki ora mung dalang yoga sinden dagelan. Nggih. Ning klebu para UMKM berjalan, perekonomian iki iso berputar. Nggih. Ekonomi meningkat. Nggih. Bakul laris kabeh. Heeh. Remaja ya dilibatkan parkir lan sak piturute. Nggih. Lah menika. Dadi kabeh iso bergerak ekonomine, ora mung seniman tok. Betul. Derek singah. Terus tetep lestantun. Nggih, Lestari. kabeh kebagian rezeki alhamdulillah nggih. Amin. Ya Sri Huning nggih. Oke. Sri Huning ning Ngagem. digo ngendoni meneh dibawani sike. Nah, iki ngendoni meneh. Ya men dikancani sindenku ya. Boleh. Sampeyan ora usah medun nggih tekanyen Sinten sindenku. menika? Anu sapa jenenge kuwi? Mayang ayo yang. Ayo, Nduk Mayang Mayang. Anjasari. Ya, ini kecapean di jalan kamu ya. Raimu sudah melumpuk ya. Iki aku pas iki lomba sinden idol ya Nggih. nonton iki lho juara. Juara tiga. Tak tonton yo no wong jenenge. Terus tak semangati. Kula ki ambak niki. Heeh. Heeh, kuwi sinden kuwi juara kabeh kok. Juara sedaya niki. Nggih, kuwi anu Mayang niku idol juara 3. Ya. Dek Wiwit harapan 1. Terus nek Congpe kae juara ngrasani tanggane. Maido barang. Itu harap-harap cemas. Ngopo? Lan harapan satu lah harap-harap cemas. Nggih. Bapanipun diwiwiti sinten menika? Ya diwiwiti saka Mbak Apri terus nglerek gentenan. Nah, Mbak Mimin yo kudu nembang. Anjeno kedano. Injino. Selarik-selarik. Heeh, selarik-selarik. Sinebut lawan putri Tatin, ayo. Sri Huning Mustika Tuban. Nduk Mayang. Idol. Putra Kanjeng Sira lawe. Yo, Lek Min. Niki wae sinden idol. Budesen. Iki sinden sing wis dol saiki. Maha guru kula lho Pak niki Pak. Maha Guru. Nggih. Guru nyinden mau apa? Ora guru sing nakal lho, Nok. Kok LC dadak guru niku terus otomatis. Kuwi bener, berarti pepatah mengatakan nek Mimin mau anggap guru ki pepatah mengatakan bila guru kencing berdiri. Lah iki bener. Bener. Dan nek lungguh klangstrah. Nek lungguh nyapu dalan. Wirone jarike lho. Oh, jari. Nek lungguh kok mah babak bundas. Wong pipis sok tekan beset-beset bareng. Ayo. Dok, Pra. Kok cilik suarane Mimin kok. Dok prangkong kocona karo. Saiki sabaris kertas nganggo swara lanang gede gantem. Mbebelo Wiratmaya. Ya, arum lho lek gede ya to Min. Anu sapa Princess. Pripun? Nek gede iso arum suarane. Arum gawane Mas Sarwan to.
Niki arum suarane nika Mbak Arum endah suantene apik-apik. Nek aku wis mung apa iki sortiran kula iki. Eleh ya ora. Ya. Tan wurung srione gugur. Enteke Tatin ya. Nano. Dadi mustikaning Tuba. Ya. Ning aku njaluk garapan tayub ngarep. Nah, ngarep garapan tayub. Sing kedua digarap Samboyo gen ora terlalu seragenane. Heeh. Ya, garapan ki Rama. Mangga Pak De. Mumpung sing ngendang ya isih Bakoh, sing ndang cara Jawa Timuran Jaipongan ya Cik Rosa. Cek nom asal arep nyanti. Lah ya. Yo, monggo buka celuk, monggo. Sri
Awas. Awas. Ampun Sri Uning. Sampun matur. Menika ingkang tasih monitor mantan YouTube tasih kathah Mbak Tati, Mbak Mimin, Mbak Apri. Mas Petro. Masih 2.500. Jos. Pasang mata iku pomorene kabeh terus ora muat gone. Gone ra muat. Dadi anggone penjane Lek Lamidi utawa penjane Abah Haji Lamidi duwe gawe dina iki yang menyaksikan kuwi di seluruh antero dunia. Ngaten nggih. Mergo alat modern saiki kuwi wujude YouTube, TikTok iki iso tekan ngendi-endi ya, Gong. Bener. Mboten napa ingkang pirsani wonten mriki kemawon dadi iso nglipur piyai mrika lho. Nggih. Tanpa sadar beliau itu sedekah kebahagiaan dengan banyak orang. Betul. Sedekah apa kene kae? Dono rasa. Dono rasa. Dalile ki apa Lek Min? Menapa sebaik-baik manusia adalah manusia sing manfaat kanggo wong liya. Iya. Bentuknya rak macam-macam. Betul. Iso bondo, iso partikel, sak piturutipun. Iya. Pokoknya seneng nganti patut ditinurat Sinudarsono. Kowe nek duwe aja ngunamu dhewe pri didum nggo sanak kadang pemitran. Bentuknya boleh apa saja sesuai sreke hatimu. Heeh. Lek ora duwe bondo sing disodokane sak duwene niku Sak duwene. Aja sampean apa kira-kira Mbak Apri? Nggih, duwene tenaga ya tenaga. Kayak Mbak Tati duwe kepinteran ya kepinteran. Lek kowe Lek Min apa? Awak. Sedekane awake. Awake. Sedekah awake tegese Kula sedekah. niatke sedekah ora tak niatke zina kok. Perkara wong sing do ngarani zina ya mung menurutku kuwi sedekah. Sedekah awak iki sedekah. Oh, gawe senenge wong liya kok ya. Iya Lek. Wong liya perkara kono pemikirane buruk rak monggo. Nek niatku wong seduluran kok nek kono nyaman lho salahku. Oh iya, persahabatan ya. Terima kasih sembah nuwun Pak Haji Lam. Sehat, murah rezeki, panjang yuswa. Nggih, amin. Nggih, tutuk momong putra wayahipun. Intine wong urip aja merasa kecil. Aku wong ora duwe iso ku apa. Pasti ana keluwian-keluwian. Betul, Ngono lho. betul. Jangan merasa kecil hati. Gusti Allah ki paring 1000 dalan untuk berbuat kebaikan. Nyingkirke krikil wae iso kebaikan. Heeh. Cok enek pakune tengah dalan kuwi sok maraki cilaka utawa maraki ban gembos Dawuh Lek disisihke. Lam. Dawuh Lek Lam dos pundi Lek Lam? Ngersake napa melih? Menapa, Pak? Duh, saya tuh gak ada. Dosa itu enggak ada Nggak ya, ada. Pak. Oh ya. Dosa itu tidak ada. Iya, bener. Ya pembukaannya bismillahirrahmanirrahim. Bukanya bismillah. Kanthi nyebut asmaning Gusti kang Maha Welas kang Sata Maha Asih cara Jawane ngono. Iya, bener. Dari Lek Lan. Heeh. Ya sinden ku gen melu tampil genti. Nggih, sinten setos? Nduk. Bu anu. Pripun Lek Lam? Napa? Oh, nek loro dijawab telu ki dosa berarti ngapusi. Oh iya ngapusi kuwi jenenge. Lamis ngono kuwi ya ngapusi. Maksudnya loro ki nomere sing dipilih, sumben ki nomere loro gitu loh. Lah nyoblos telu dosa gitu. Ya jangan lupa coblos nomor 2. Jangan lupa nomor 2. Ya, Pak Setyo Wahana sama Bu Nurul. Bu Nurul. Soalnya dadi wayangan awake dhewe meneh. Pasangan Nggih to Lek Lam. Lah ngono Lek Min, Lek Lam kula soalnya dadi bupati wayangan melih nggih. Wayangan melih nggih, Pak. 3 hari 3 malam ya. pasangan serasi Lek. Heeh. Jadi ada yang apa imam dan makmum cara-caranya kan mau ta. Jadi nek dalam pemimpin ki ada seorang ibu pasti memutuskan suatu masalah menggunakan rasa. Kelembutan. Nah, Aja nganti seperti nyinggung itu. sicilan sijine. Ya. Nggih. Kinten ingkang kapiji. Anu, butuhi karo Dita. Budwi kalian Bu. Mboke karo anake. Ayo Bu Bu E. Dita Intawati. Ayo nyambut gawe Bu E, melek Bu E. Ah, ya.
Iki infone Mbak Dita ya wis hamil 3 hari, Mbak. Sapa? Mbak Hamil 3 Dita. hari. Telung dino ae lungan terus kok. Ngawur kuwi hamile lagi 3 menit. 3 menit. Lha nindake kapan? Lah wong ditinggal 3 dino kok. Heeh. Lek lam ki mesti pirsa, iki kulino nonton Dalang Sino Channel kuwi lagu saka Blitar yang di apa jenenge diumbulke karo Dalang Sino Channel ya kuwi Sambung Wanci Dalu ya Tin ya. Nah, Sambung Wanci Dalu. Nah, iki ditembangke Mbak Tatin karo Bu Dwi karo Nduk Dita. Ning aku njaluk aransemene diganti aransemen Bali. Nah, coba. Sing joget Mbak Mimin Mbak Apri. Lah jenenge disesuaikan karo anu apa jenenge kuwi iramane lho. Lek Min karo Princess. Nggih. Dadi iramane Bali jogete ya cara Bali. Nggih. Nah. Dadi Aku penarine kowe leake. Bali iki pamoko joget meneh kene mripatmu ning Nganjuk kono lho, Pri. Dadi Kok mripate mamen selat. Nggih, kreasi karo kanca-kanca Dwija Laras Indonesia, utamane sing ngasta kendang Mas Eko Widodo. Nah, iki dikreasi gen saya cara panganan iki dibumboni. Tanpa nganggo bawa untuk menyingkat waktu, yuk langsung digarap cara gamelan Bali. Yuk, dados. Atur Mama Haria Sena, Lurah BPKD juga Mbak Tia Murti, Semungon, moderator Dwija Laras Indonesia.
Gamelane ya gamelan asli Bali. Entuk warisan saka almarhum Ki Ento Sesmono. Oh nggih, alhamdulillah. Bapak Punden. Dalang sing hebat. Tasis tunggal nggih. Nggih. Chandra karo Wiwik sing urung. Nah, iki mau minangkani pamundhut saka Pendidikan Ardila SMK Gama dan MTS Gama Boarding. Nyuwun kawin kontrak ki rasa diaturke karo gamelan mula dijoli lelagon iki mau sambung panci dalu. Lah iki selendang biru mau wis katur, engko kon ijoli apa sing urung apa? Ki terus milih metu ki mau. Dereng. Ayo. Oh, sumbang sih. Pujaning sih. Ah, pujaning sih ya kena. Yo, anu Wiwik karo Chandra ya, Chan. Nah, ya, coba. Ya. Nggih, nyuwun pangapunten nggih Ibu ingkang wonten Yayasan Pendidikan Ardila. Kula gantos lagunipun. Sing penting saged nyembadani pamundhut panjenengan sedhekahipun sampun kula tampi. Mugi-mugi Yayasan Pendidikan Ardila saya dangu saya ngrembaka anjayeng bawana Allahumma amin. Ya. Ujaning sih. Ya. Yo coba. Diaturke, uga diaturke kawan para moderator Dwijalaras Indonesia yang tasih pungon. Luar biasa nggih. Mereka Mbak Tia Murti, Mama Arya Sena, nggih. Mas Subroto, Samarinda masih nyimak. Kalau nggak salah Rabu malam Kamis 13 November Ki Kangko pentas digor Sepaja Samarinda. Nggih. Insyaallah tanggal 13 November kula kalian Mbak Elisa Genti sowan ana ing Gor Sepaja Samarinda Kalimantan Timur ya, Gong. Nah, yo Genti menghibur masyarakat luar Jawa ya, Tru. Ya. Komplit, Gong. Mancal. Waduh, ora katut neh wis. Lah iya. Masa penyelenteme dadak nggawa ka Jawa lah ya. Ya. Coba diaturke pujaning sih. Yuk, dados. Ayo
Bulis ingin wonten Den Haag Belanda. Kepinginjing. Terima kasih Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Tatin. Kula tak nutukake lampah ing mengangkah saderenge subuh sampun paripurna. Nggih, matur suwun. Ngodinunga utamanipun menjen Bapak Haji Lamidi sak keluarga tansah pinanjenengan bagya yuwana ning sambikala. Amin. Berkah saka Gusti Allah, sehat panjang umur ing kebak barokah. Amin ya rabbal alamin.